tradisional asli iki wayang wong. Ya. Nggih, Mas ya mboten apik ning iso ngoten Mas. Mboten apik ning semu yen jenengan niku. Nggih, sing baku joget niku mboten mung laire tok batine ya melu joget. Maknane pripun niku? Enten sing joget waton ubah ya enten Mas. Heeh. Ning ora irama, ora ngrasuk dadi penghayatane kurang. Oh iya. Ya, Dadi 3W ngono kae ya. Piye iki piye? Wirama, wirasa, wiraga. Lah kene ki ngerti sampean. Aku etok-etok ngobloki pancen. Nek karo kowe janjan yo imbang jane. Lho ya imbang ning ya wong donya ki isine loro. Yen kok imbang terus ndak ora balen malah ora apik. Isine Kudu ana loro. sing pinter, ana sing goblok. Heeh. Ana sing bagus, ana sing elek. Mula diarani bagus mergo ana sing elek. Heeh. Yen ora ana sing elek